Apa siapun polintang kau kabun tegese lintang mudiun kang padang. Sakipun kang iso nembus. Yaskubu kang iso nembus apa kau kabun mudiu ing ikilah setan sing man dadi khotifal khutbah. Au yakhriku ta iso ngobong apa sihab bu ing setan au yukhbilu utawa ngoblokno. Gerduwe lho dadi gerduwe kan apen kenal setan. Dadi cari kiai-kiai iku gerduwe iku setan sing ape nyinceng aras terus diantem lintang terus dadi goblok iki. Dadi goblok terus dadi nopo cara Jawa gerduwe. Mulane manggon pring, wong pring akeh rene digoni nek saking gobloke ngono maksud. Lah wong ana hotel dekne iso ndelik kok milih manggon apa? Pring. Lah iku goblok iku perkarane kena apa? Lintang. Mulane kagir ngisor pring yo goblok berarti. Lah setan itu kan yo goblok. Wong ana hotel dekne nyilah yo ora konangan wong, gak bayar yo ora konangan. Kok milih manggon apa? Pring rene akeh. Mergo napa? Goblok jare kiai-kiai dadi gerduwe iku jare setan. Nek lintang terus dadi goblok. Dadi wis ora cerdas sing gerduwe niku ora cerdas. Mulane kadang konangan wong ape ngilang kesuwen mergo wis goblok. Dadi perangkate wis gak canggih. Nek setan asli kan melok kowe kira roh iku asli iku. Kowe kan ngalor kidul ya gowo napa? Setan wis yajri majrudam memang bagian dari tubuh kamu sudah setan. Jadi pas saiki bingung mau ngaji pusing dari piye. Nah, kedua gak iso, nempleki sampean yo ora iso, ape ngilang ya kesuwen. Dewi jare kiai kena apa? Kena lintang. Yukhbil manane au yukhbiru to goblokno apa kau utawa sihab lu ing setan. Jadi angel. Manane ana wong kena setan itu kan supaya mire kan. Saya kan nanti diparani niku, tiyang sing tukang golek setan. Nanti jadi rezeki ini, memang profesinya berburu setan. Nanti soal gue loh, tak tahu kailan to apa kang angsal arto. Profesinya berburu setan, jadi untuk duit, mungkin jadi entertainment. Fast sih, tak tahu kailan gue setan orang untuk setan tapi untuk duit. Yastasiruna iku eng wa idza ra'a ayatan yastasiruna mongko padha ngenyak sapa kufar yastazuna tegese. Yastazuna apa yastazun? Yastazuna. Iku kurang wawu ya. Wawune piro? Ya wawune hamzah lah dul. Gak berwawu ada hamzah cek ana wawune ta. Ana ge, Pak. Nah ana berarti hamzah rondo digeser mus. Ana wawune hen. Wawu sitok kan ada hamzah, sing wawu jamak. Yasta. Ya macane yastaziun karo. Kae lho bocah ndase hamzah lho nang ndi bocah. Yo ora macane yastaziun to. Oh, ya stasiun. Gak hamzah itu digeser ning Arab utawa dikai hamzah sitok iku ada wawu. Sing sitok wawu apa? Jama. Berarti kan kurang wawu sitok ge Mas. Wes sampean piro wawune? Sing loro ana ngaco. Kale. Oh, maju kita berarti kemungkinane kok maju. Maksudnya kena wawu loro tenan. Sitok ada hamzah, sitok jama. Wes boten. Utawa nak wawune sitok hamzah digeser mengarep kan. Dadi hamzah ben dhewean apa? Lah iya ada digetai kan ngono dhuwure ta ngarepe. Nah, iku bener nah iku. Tapi nang ning ngono ya khot biasane wawu gitu. Nah tulisan Quran kan hamzah ning ngarep, wawune ning mburi. Kaya apa? Ning Quran itu inna ma'akum inna ma nahnu mustazi'un. Ya hamzah digeser mengarep. Wawune nengguri, ben wawune dadi wawu napa? Jama. Utawa wawune wawu pertama ada hamzah, wawu kedua jama. Dong ya. Madura, dong. Apa merdeka Madura? Merdeka sangka kemiskinan rasa kaya Indonesia maksudnya. Ya iku tenan ojo sampai salah lho, sini-sini wong. Khotib kok tak terang, khotib banyak janggal tenan. Ya potensinya itu wawunya langsung dua, yang satu wawu wadah apa? Hamzah, yang satu wawu sama. Atau kalau wawunya satu, hamzahnya digeser. Mereka nak hamzah yang ngarep dhuwure wawu itu kok dadi wawune sitok. Ya kuwi kitabku yo keliru, tapi sing maca kan bener. Nah kitabmu bener sing maca keliru. Dadi aku asline kitabku lah yo keliru, tapi kan gak masalah. Gak ada akibat apa.
Enak di kitab bener ra iso maca. Awe kitab salah. Iso wae nanti kan. Enak di bojo ayu iso ra iso ngrayu, mbek elek iso ngrayu. Enak di kan. Enak elek ra iso apa enak. Yo ora gelem mbek kowe semono. Sawari itu mersi masalah makna-makna sing Imam Suyuti saenake dhewe tapi saenake wong alim ya bener. Tak terangno dhamire Quran. Saya itu punya sinau tafsir Munir Syekh Nawawi itu. Kan sanad kita dekat sekali sama Syekh Nawawi karena beliau orang Indonesia. Itu beliau di antara alat analisisnya termasuk beliau jadi khasnya itu beliau mengatakan ya juzu tauji'ud dhamair fil Quran. Saya lagi ya juzu tauji'ud dhamair fil Quran. Ini kalau catat betul di tafsir saya. Boleh membagi-bagi domir di dalam Quran. Domir dibagi itu misalnya begini. Misalnya bahasa Indonesia mawon. Saya melihat beberapa lelaki. Ya berarti ra'aitu rijalan. Apa? Ra'aitu rijalan. Terus minhum qa'im. Wa minhum qa'id misalnya. Sebagian ada yang berdiri, sebagian ada yang duduk. Pertanyaannya ketika minhum qaid itu yang qaid itu orang satu apa sebetulnya minhum qaidun? Lalu satu di sini itu satu orang apa satu kelompok? Enggak misalnya rungono awas kena keliru. Mudur rungono. Ra'aitu rijalan minhum qaidun itu yang duduk satu apa bisa dua tiga? Piro Mas? Dua tiga. Nah kowe ora mudur. Iki wong Yogyakarta. Kowe hen kok dengaran kok rukun. Rukun itu kan mufrad. Nah itu problemnya bahasa Arab. Ketika lafadz mufrad atau jamak itu kalau Quran itu tidak fanatik seperti itu. Kalau di bahasa Arab biasa jamak ya jamak, mufrad ya. Nah sekarang kalau jamak tetap jamak itu ada masalah. Kalau untuk maknani Quran misalnya gini. Inna khalaqnahum min tinil lazib. Hum itu rujuknya semua manusia. Kalau semua manusia termasuk kue kabeh iki kan kamu sudah diciptakan dari mani, tidak langsung dari tanah. Yang benar-benar dari tanah kan hanya Adam, kenapa? Makanya hum dirudukkan hum aslahum Adam. Karena yang sudah manusia ini dari mani. Paham ya Fuad ya? Makanya domir di Quran itu beda dengan domir yang dalam kitab. Serungono misalnya di surat apa ya? Surat apa ya Fuad Sikono. Sing ono tentang penciptaan manusia normal ya yuhan nasu in kuntum fi raibim minal ba'si. Itu surat apa? Surat Haji apa Anbiya? Haji apa Anbiya? Oh justru itu Haji apa Anbiya? Ini kan agak siapa Quran nggak? Saya rapal mau ini marah-marah Quran. Haji apa Anbiya? Yakin? Pokoknya orang lomba ya. Ya yuhan rukono ya yuhan nasu manusia ya. Manusia nggak pernah kowe. In kuntum fi raibim minal ba'si terus fa inna khalaqnakum min turab. Kum itu rujuknya ke Adam apa ke manusia yang diciptakan sekarang? Skandani kok. Nah, padahal manusia sekarang sudah tidak min turab. Manusia sekarang itu yang ikut summa min nutfah. Ah, ngelkir atau mikir ngono, aku yakin gak tahu. Wes kiai lah wes gak ngarang tau mikir ngono tenanan. Lho aku bakat, masalahnya senjen nekuni tafsir dadi. Mengana ora dibantah ra trimo ora krana sombong, wong tau sinau kok bantah. Iku jenenge ra bantah, aku takok cuma isin gayane kritis, paham ya. Ayo jajal, ayo pikirna ayo. Jadi melani Imam Suyuti saya naik dhewe karena beliau mulai kecil belajar Quran, akhirnya nggih domir sak karepe dhewe. Nah, gue sakar PD jen mergo ra iso. Saya naik dhewe ku kemungkinane loro. Saking pinter ya. Utawa saking isane. Kok Mas sepeda motor itu. Ana sing buanter saking lihaine. Ana saking ngawuri, sing loro tok kemungkinan terus. Kayak wong lho, ana urip saenake ra mikir mergo wali. Wali ku ora usah mikir untuk rezeki mirhaisulah ya. Ana saenake mergo njen ra di pekerjaan tetap. Lah iku sing bahaya iku. Ya Yuhan Naswa rungokno sing apal-apal ya. Inna khalaqnakum min turab.
Sekarang pertanyaannya, kum itu rujuknya kemana? Saya menciptakan kalian semua. Min turab. Yang min turab kan hanya Adam. Terus bareng ngono summa min nutfah, itu Adam tidak masuk karena Adam tidak min nutfah, min turab. Maka kata Imam Nawawi, domir di Quran itu beda dengan domir ketika orang ngarang kitab. Domir itu boleh di zigzag, di tauzek. Di tauzek itu kesana kemari gak jelas. Lah caranya ngerti piye? Ya angger kowe para pangeran yang ngerti. Lah aku alhamdulillah ngerti. Makanya kalau GR para pangeran, nah sing para pangeran ora roh. Lah iku jenenge ad-dhamir fid dhamir fa malam ya'rif fid dhamir fa laysa lahu dhamiru ning ati. Nak ora roh dhamir berarti gak duwe ati. Paham ya? Jadi misalnya kayak di pembantu, misalnya kayak bujum telu, ayu, elek, sedengan, terus di pembantu, itu duit 1 juta kayak no bujuku. Nah pembantu nih roh, itu mesti tiga no yang paling ayu. Kok gak mungkin elek tiga 1 juta? Lu tahu saya pembantu saya oleh pikir gak? Itu mesti tiga no yang elek benang mulai gak ganggu kan ya mungkin gak. Tapi problemnya itu domir itu jelas. Mulai kuno domir kayak no iku, rujuknya mau dodok. Caranya dari pembantu miladi. Kayak diwajikan bojone telu. Elek ayu sedengan. Terus cung duwe iki kayak no iku 1 juta. Carane dadi bantu bakal sing di Mas. Sing elek sing ayu sedengan. Gak kira-kira iki milih ndi. Ayo. Lah gue kan. Iku kok domire telu. Jadi domir iku pancen mulai dhisik iku selucu. Nasibe domir iku wis lucu. Mergo domir iku fi'lul qalbi. Napa fi'lul qalbi wis pangeran sing pirsa. Tapi tetep iso diakal. Diakale ya mau saya melihat mereka, saya melihat dia, saya melihat. Bahasa Indonesia kan padha. Nyai nek terakhir iso balik ning jamak. Saya melihat para manusia, kemudian saya menghormati mereka. Kadang orang bilang saya menghormatinya, menghormati mereka. Atau dan semuanya saya hormati. Nah problemnya gini, makanya ketika Allah ngendikan ya ayuhan nasu, saya ulang lagi, ya ayuhan nasu itu manusia kafir apa manusia muslim? Tidak, jawab satu-satu dulu. Ben latihan alim ini. Senapal surat, mau surat apa? Haji. Ya ayuhan nasu itu lagi fatun mantep. Mau nang keliru surat Anbiya karena itu surat, tapi kita surat haji. Gak benyakin aja. Ya ayuhan nasu he eleng-eleng para manusia iku wong kafir ta wong Islam. Ora usah isin keliru ora apa-apa, ning ngarepe guru keliru apa-apa. Sing ora jawab iku gaya tok kepen ketok alim, gaya-gayanan tok. Ya ayuhan nasu he eleng-eleng manusia kafir apa mukmin? Mukmin apa kafir? Apa semua? Nah iku masalah Anda. Aja delok ning tafsir Jalalain. Surat apa, Pak? Surat haji delok ning surat Jalalain. Ya ayuhan nasu kafir ta mukmin? Kalau nak fatwa cepat itu kita buat ini tafsir Jalalain ya Yonas. Bukan maksudnya ya Yonas itu tafsir Jalalain kafir mukmin tak ahli Mekah. Ben sampean roh bingungnya domir. Lagi ngaji gaya wong alim ben kowe rodok terangkat derajat aja. Surat haji dul ning gone tafsir Jalalain. Alamat kah? Tenan to ora iki? Nomor piro Jalalain? Nomor piro jeng? Betul atau begitu gitu? Delok ben ana saksine wong iku adil ta ora ya ora jelas delok. Yo yen kudu ana saksine ora krana sugon pancen. Foto ge foto. Ya ayuhan nasu. Hah? Begatok apa wae rupa kowe. Ojo bodoni lho. Kana wae rum. Hah? Ana wae rum. Berarti Wahib penduduk Mekah dan malah kau syuting malah repot menang dan yang lainnya. Orang ada kita puyu. Buatan sing mulai ingkuntum firai bisa. Ada Mekah tok toh? Lah saiki tak takoki awas yo sing kadung ngomong tak takoki. Lah saiki manusa sing digawe saka nutfah penduduk Mekah tok apa kabeh? Ayo jawab. Lah iya mana-ana wae. Artinya gini cara Imam Nawawi, ya ayuhan nasu itu karena yang ingkar penduduk Mekah ya sudah sing diomongi penduduk Mekah. Terus inna khalaqnakum balik kalian semua yang tidak ada hubungannya dengan penduduk Mekah. Lalu jenis tauzi'ud dhamair dhamir itu dibagi-bagi. Kayak gini gitu loh. Kayak kulong wamun, dua sar
wong Madura misalnya, dasar wong Jogja. Maksudku yo kadang dasar wong Indonesia kan. Maksudnya cuma sing diomongin ngarepe kan dasar wong Jogja, pemalas misalnya. Tak maksud wong Indonesia kan khasnya kan pemalas dibanding wong Singapura. Terus dari wong Indonesia ora pemalas, wis ngerti nek donya ora penting. Wong Singapura wae sing goblok. Barang ora penting kok diburu nganti ngono lah iku. Mulane aku muni wong Indonesia pemalas wis nyamade. Nek wong ulama ngomong ngono made wis ngerti donya ora penting dadi yo santai wae no. Pinter di Indonesia sampai Singapura. Terus dadi makome wis ngerti nek donya mataul ghurur. Lah iya dombe saya rungono ae. Enggak iki ngaji tenan. Ya Yuhan Nasu kan jelas maknanya penduduk Mekah. Pertanyaannya ketika inna khalaqnakum min turab itu nyatanya hanya Adam. Yang diciptakan dari turab kan hanya setelah itu kan semua manusia diciptakan dari mani. Makanya inna khalaqnakum min turab summa min nutfah. Jadi nak nerjemah ngene, wahai para manusia, kamu sebagai manusia yang awal itu diciptakan dari turab, kemudian periode kedua setelah Adam diciptakan dari mani. Berarti kumnya ini dibagi-bagi enggak? Dibagi-bagi lah. Ya mulane cara Imam Nawawi, saya Nawawi itu ya juzu tauzi'ud dhamair fil Quran. Jadi dhamir itu boleh dibagi-bagi dalam Quran. Ya tadi proporsional ada apa? Nah, makanya di sini juga sama. Inna khalaqnahum min tinil lazib. Hum itu enggak bisa kamu rujukkan ke manusia semuanya yang di surat Sofat. Hum hanya aslahum apa? Mriki apa? Inna khalaqnahum aslahum. Rupane napa? Adam. Iku min tinil lazib. Ya kok kono barang pinter ten. Wis maju lah pokoke maju. Mun kula baleni mun niku ora penting lah. Mesti lumayan lah dadi pinter wis. Alhamdulillah napa? Dadi pinter wis. Aku terangkan. Bismillahirrahmanirrahim. Was-sofati sofa. Kita ngikuti yang dipilih Imam Suyuti. Demi malaikat yang berbaris. Fazajirati zajro demi malaikat sing mengarak napa? Mega atau mendung. Terus fataliyati dzikra demi malaikat yang membaca Quran. Terus semua itu jadi ilmu, jadi pengetahuan bahwa semuanya peringatan bahwa inna ilahakum lawahid, sesungguhnya Tuhan kamu itu satu. Nah, sebagian ulama mengatakan sofat itu ya karena fi'il isim fa'il yang dimasuki al itu li ta'mim. Ya maknanya gini, sebagian malaikat sebagian ulama sofati sofa demi apa saja yang berbaris, fazajiroti napa? Ya jira demi apa saja yang bisa napa mengarak tadi. Terus fataliyati dzikra ya demi apa saja yang membaca ayat-ayat Allah. Nah pertanyaannya tadi terus begitu. Saya pernah baca beberapa kitab begini, rungokno nggih. Misalnya pisang itu kandung vitamin A. Rungokno nggih. Misalnya air mengandung mineral. Terus misalnya apa itu halilintar atau apa ini karena pertemuan apa terus menjadi halilintar. Kalau agama tetap mengistilahkan halilintar adalah malaikat yang begini. Nanti ada malaikat penjaga mendung, penjaga angin, macam-macam. Pertanyaannya begini, apa betul Allah menciptakan malaikat untuk ngatur apa? Hujan, ngatur mega, ngatur apa? Halilintar. Tapi kata beberapa ulama modern, kata era-era modern, cara berpikir begini, manusia itu yang jelas itu butuh nama, rungokno nggih. Tapi sama ndak harus jadi sekuler. Manusia itu butuh nama. Nah nama itu oleh agama semuanya dikatakan malaikat. Kalau kamu andaikan orang ateis atau orang barat atau orang modern mungkin menamai itu ini mengandung listrik. Mendung, megain mengandung listrik sehingga kalau benturan terjadi gini. Sama. Misalnya manusia ketika berpenyakitan itu ada malaikat yang menjaga kamu. Ketika penyakitan malaikat yang bagian penyakit ngurus kamu. Ilmu medis darani penyakit itu kuman. Yang kesehatan itu gizi atau vitamin. Tapi yang jelas kebutuhan manusia sebenarnya di nama. Maka kata Imam Ghazali, kamu tidak usah terikat oleh nama. Nama itu setiap kelompok akan punya. Tapi yang pasti ada unsur yang di situ. Lah unsur itu agama menamai malaikat. Orang modern menamai unsur itu bisa vitamin, bisa listrik, apa saja sesuai konteks yang dibicarakan. Ini rungokno nggih. Nah kata ulama-ulama kecuali malaikat saksiyah kayak Jibril, Mikail itu semuanya akan mengatakan itu malaikat. Tapi kalau malaikat yang lain-lain itu penamaan, kekuatan
kekuatan yang luar biasa, yang orang ini butuh nama. Nah butuh nama itu pilihan agama menamai itu malaikat, pilihan modern mungkin nama ini zat apa, fungsi apa. Maka kamu tidak perlu misalnya tersiksa begini. Kata hadis malaikat halilintar itu adalah pejute malaikat kan gitu. Kayak cilik kan krungu ya. Domone cara wong kuno-kuno jare halilintar itu pejute malaikat. Terus kamu sekarang modern belajar tentang ilmu alam misalnya. Oh enggak ini pertemuan dua ini terus gini-gini maka jadi listrik. Pertanyaannya listrik sendiri kamu namanya apa coba? Listrik adalah sinar, ya enggak juga. Listrik ada. Kowe lah ya mau butuhe ana jenenge, nek ngono iku jenenge listrik lah. Kowe malaikat kiai kuno lah ya cara aku pecute malaikat terus bedane opo ngono. Paham maksudnya? Jadi memang manusia itu butuh nama. Nah, enggak masalah, yang penting yang apa al-ismu ya dulu alal musamma. Makanya itu selalu menjadi pertanyaan. Maka kamu tidak usah iskal. Sekarang tuh sering ada pertanyaan, gimana hubungan sain dengan Quran? Hubungannya piye ya baik-baik saja. Aneh-aneh. Selama ini ya ora tau ono demo baik-baik saja. Kowe kok aneh-aneh. Jadi ya sekarang ini gitu. Misalnya saya ini pakai baju putih. Kowe darani ini mungkin baju hem. Mungkin orang Arab darani jubah. Kalau wong Jawa kuno wis darani ageman. Apa saja wong nama wae. Sementing manusia dari awalnya butuh nama. Dan nama itu bisa rubah. Misalnya begini ya. Saya itu kan sering ngukuri apa. Misalnya saya kan banyak kenal sama dokter kandungan atau dokter apa bedah. Satuan ukuran, orang namain kan apa? Senti, ya kan? Mili senti, satuan ukuran. Orang Arab mungkin bilang diro, bilang macam-macam. Yang dibutuhkan itu kan kesepakatan. Saya ulang lagi ya. Ketika pas dibutuhkan, mungkin senam otak, zaman tambah cerdas. Angel temen rangno gue ya Allah ya Allah. Ajane aku is paham tapi mahamno kan butuh seni. Nanti mau berban gue yang tak terang. Kan rokono kan. Awas kan arah paham. Ya, ini tuh berapa senti? Mustafa Rarona senti-sentinan. Sama ini berapa senti? Ya Mustafa tak tahu ke sama ini berapa senti mas? Sama ini 4 senti. Sama ini cari 4 senti. Subhanallah. Biro? Sama ini biro? Biro? Ya 4. 2 malah. Kok sampai 4? Bener. Gue sih. Saya hari apa? 2. Menurut Anut Fauzi. Mereka dia tukang kaker ya. Tukang apa? Apa tugas apa? Bagian apa? Ngitung apa? Oh, iya, tukang analisis panjang berat dan sebagainya. Ini untuk RSK menganalisis itu. Terus 2 cm, sama ini 2 cm. Bro, ketika ini 2 cm, terus orang Arab misalnya bilang ini setengah dirok misalnya. Atau orang lain bilang ini sak driji. Sak ketekane driji. Butuhnya nanti setelah dipakai. Misalnya menyuntikkan alat suntik untuk pengganti kencing, itu masukkan alat itu 1 cm atau 2 cm. Pertanyaannya 2 cm ini dinisbatkan ke siapa? 2 cm apa? Makanya ini kan angel dan rangno kuwi masyaallah, angel tenan angel. Dora tau pinter ya apa dadi rangno niku angel. Kan pernah ya. Itu di depan saya ada seorang dokter bedah ya. Ada orang nggak bisa kencing gitu. Kalau perempuan sama lelaki kan untuk memasukkan alatnya supaya pengganti apa jalur apa kencing itu kan beda. Kalau lelaki agak dalam, kalau putri itu nggak pati apa dalam. Memang kadarnya beda. Terus dokter itu bilang masukkan saja 1 cm. Nah, lalu di ilmu medis daripada lama mengukur, ukuran itu sudah dibikin dan itu mungkin dinamai apa gitu, yang tidak pakai senti. Nah, pertanyaannya, ketika Allah bikin nama, ya seperti itu. Makanya kalau sampai ngaji, orang boleh ngosor sholat itu setelah perjalanan sitata asyara farsakhon, 16 farsah. Terus 1 farsah sekian mil, 1 mil sekian, sampai di kitab diterangno sak khutwah itu 6 jangka itu sak kodam, berapa kodam kan sampai sama di bab zakat juga gitu. Zakatnya emas itu 20 miskol, itu sama dengan sekian biji gandum.
Sampai dihitung sedemikian rupa. Pertanyaannya sebetulnya itu nama-nama itu hanya kita yang butuh kesepakatan ketika memerintahkan masukkan itu satu inci. Nah, pertanyaannya ketika ini itu kamu katakan 1 inci, orang lain bedui kuno, kira-kira tahu nggak bahasa inci? Mendingan muning ini sak ketekane driji. Lah, sehingga waktu yang dibutuhkan itu apa ya sudah kodrol unmulah, koyok sak pucuke driji. Lah sampean tak wari dadi wong alim ben ngerti. Lah dulu dengerin ya. Karena nggak ada jam, saya ulang lagi dulu itu nggak ada jam. Maka Rasulullah itu kalau sahabat cerita gini, saya sholat asar bersama Rasulullah, kemudian sebagian kita pulang menyembelih unta. Unta itu disembelih, dimasak, dibagi ke satu kampung. Itu matahari belum sampai terbenam. Terus ada yang ngukur itu betapa asar itu kira-kira jam 3. Karena kalau asar itu 4:30, pasti untuk itu nggak cukup. Terus ada yang ngukur, cara ngukur begini. Saya itu sholat maghrib sama Nabi. Kemudian saya melempar panah. Saya masih tahu jatuhnya panah di mana. Berarti waktu maghrib itu tidak sampai gelap-gelap amat. Karena saya, jadi sahabat dulu, bonita ini waktu maghrib kapan dene, Nabi adzan, kemana Nabi nyuruh Bilal adzan, dia langsung lempar panah. Dan saya tahu jatuhnya panah itu di mana. Berarti maghrib itu cek padang jinglang. Meskipun wis hurufus samsi tadi gak usah nganteni peteng apa dedet. Mereka ngukuri sahabat itu sampai. Nah subuh juga gitu ngukurnya sahabat. Kita subuh sama Nabi, kemudian kita keluar, layak rifu ahaduna, layak rifu ba'duna ba'dun min syiddatil ghalas. Kita ketika keluar dari masjid wajah kita tidak saling kenal karena banget petengnya. Nah jadi dulu itu ukurannya seperti itu. Nah, yang penting ukuran itu satu kesepakatan, apa? Satu kesepakatan. Nah, sama. Kita ini hanya butuh seorang manusia itu darani ono bledek iku sebabnya apa? Wong modern seneng muni pertemuan negatif dan wong kuno seneng darani asik pecute malaikat wah angel temen jenenge ngono. Dadi butuhe iku roh jenenge apa? Wis kaya wong kriting jenenge apa ge? Nadaran kriting kan. Ana wong darani gak rambut ra kena diatur. Pokoke butuhe kok ana jenenge apa? Butuhe ana jeneng. Yo ajane kan ra mendesak coba misale. Upil barani upil sebagai apa? Butuhe ana kesepakatan, aja geman ndak kok upil ning minuman iku tok. Andai kan dari dulu namanya ndak upil kan gak masalah. Kenapa pilihannya upil? Kan gak mungkin ngono barani emas. Lalu bener kiai kuno, kadang cangkem elek. Kena opo lombok kok pedes. Ayo jawab piye? Jawab kiai kuno gampang, mergo nak manis jenenge gula, mergo mantap. Jadi manusia itu mau butuh kesepakatan. Nak ngono iku jenenge upil, mulane aja dakok ning es jus misalnya. Ya ngono to. Tapi umpama mulai awal kok gak dijinakno upil kan ora masalah. Yaiku sirine Quran ngendikan wa 'allama adamal asma. Jadi pertama manusia diwarai iku jeneng. Karena ini kita butuh kesepakatan. Ojo sampai wong ora ana kesepakatan. Akhirnya iki jenenge idu, iki jenenge taek, iki jenenge darah. Ojo sampai ketika lucung anakem kok metu darahe, terus anake ra paham. Darah iku apa kan bingung. Makanya pertama manusia diwarai iku butuh titik kesepakatan. Nah, butuhe iku ana mendung, ana mega, ana bledek lah. Makanya terus nah, orang sekarang saking gobloke, mbok saking ngawure, mbok saking gak sopane. Butuhe gugat agama. Mana ada dalam makanan ada malaikat, adanya vitamin. Wong kuno darani wis pokoke bekase wudu dadi malaikat sing ndongakno kowe. Mulane masyhur ana wong paru gara-gara baru wudu terus ngidak-ngidak bekase wudu jare ben malaikate mati. Mergo dekne krungu hadise Nabi bekase wudu dadi napa? Malaikat. Mbah lha wong iku nasib elek terus kualat dadi valid dadi napa mati separuh. Nah kita kan tidak pernah tahu sing dimaksud Allah dengan semua malaikat itu apa, kecuali malaikat saksial. Kenapa kita bayangkan kayak Jibril, Mikail, malaikat yang kayak itu, malaikatul to'a, malaikatul sahab, malaikat-malaikat sing gini itu apa?
Kowe ora usah mikir ngono, sementing aja pertentangkan dengan sains, dengan ilmu. Mergo selawase agama iku ora akan beda dengan ilmu. Kowe eling-eling mun ngandel kula. Nek sampean gak kepengin napa celaka dunya akhirat. Mergo aja sampe ilmu iku nggugat agama, ya ora oleh agama itu gugat ilmu. Karena dari dulu agama di kaum yaqilun, di kaum yatafakkarun. Jadi misalnya kok ngene. Oh manusia itu gampang emosi karena terdorong oleh setan. Orang modern nggak percaya, sing mari emosi ku darah tinggi karena kakean mangan daging, mangan uyah. Sing mari emosi ora di duit. Itu kan sepakat ya kan. Nah, agama itu butuh nama itu. Wong gampang emosi, ku mesti terprovokasi setan. Segala negatif oleh agama kan dikatakan. Nah, kenapa itu dikatakan setan? Ya, yang namanya emosi itu tidak positif. Ya sudah kita namai setan. Kowe karena ahli ilmu medis darahnya, wah itu karena darah tinggi. Itu karena suhu badannya enggak seimbang. Sauni-unimu lah. Sementing manusia butuhnya roh jenenge. Nah makanya ini problem. Nah problemnya adalah sing sok ilmiah lalu anti agama. Sing sok agama kadang anti ilmiah. Sejane tidak perlu seperti itu. Kita tidak pernah tahu hakikat ini. Nanti setelah di akhirat baru tahu. Fakashafna angkal hitoaka fabasorokal yauma hadid. Makanya ini perlu saya ukar. Jadi agama akan bilang orang yang emosi itu diprovokasi setan. Andai kan dia ingat Allah bahwa semuanya sesuatu itu qadar makduro, itu pasti tidak emosi. Karena ya itu nyatanya ya. Misalnya ada orang alim nggak punya uang, terus disepelekno wong. Wis ora di duit disepelekno wong. Orang ini alim walinya Allah, pasti nggak emosi karena dia ingat dinyek wong iku ibadah. Sing ngenyek dekne ngono iku ya kersane Allah, ngerasa kersane Allah iku apik. Biasa, masyhur itu di tarik-tarik. Said Ja'far Shadiq itu putranya Said Muhammad Baqir itu dinyak uang. Nyuwun sewu bahkan sebagai riwayat sampai diidoni, dia asik saja liwat. Ketika ditanya, yang ngenyek itu jajal. Kenapa Anda tidak emosi? Kata Said Baqir, apa kamu melihat saya ini orang sing anti qada qadar? Apa yang kamu lakukan ke saya? Pertama yang saya pikirkan adalah kulun bimuradillah. Semua ini kehendak. Sampai malu yang mempermalukan beliau. Nyatanya betul. Orang tertentu yang dekat Allah itu benar-benar gak apa-apa. Gak ngefek. Ada orang dirasani orang dihujat. Ulama dulu. Malah ngirimi uang. Saya kirim no duit orang ini kau yang hujat saya. Kenapa? Dia mengasihkan kebaikannya ke saya dan menanggung keburukan saya ke dia. Ya, maka orang seperti itu harus dikasih hadiah. Itu coba yang bisa membuat pikiran gitu itu kira-kira buat arani malaikat atau setan? Enggak kira-kira saja. Malaikat kan. Nah, lalu ilmu modern enggak akan menganalisis ini. Wah itu karena bacaannya banyak. Dia terdorong oleh khazanah bacaannya, terus mengkhayal seperti tokoh idolanya. Jadilah perilaku seperti itu. Wes asa uni-unimu. Wong kowe ya wong nganggur. Paham? Penggaweamu seminar ya sak uni-unimu. Lah kadang seminar kan profesi, orang gue analisis. Wah ini yang akan menang 01, karena gini, yang menang 02 gini-gini. Jajal dek tantang ya, jajal nyalon bupati rawani. Padahal ahli polling, kudune kan mesti menang ya. Kadang terlalu manusia itu kabeh di seminar, sebagian ilmu itu butuhnya dilakoni ora di seminar no. Sama seperti tentang perempuan misalnya. Di kaidah fikih jelas. Yuhtatu fil abdo mala yuhtatu fil ghairiha. Dalam penghalalan perempuan, apalagi urusan hubungan intim, itu agama lebih ikhtiyat ketimbang penghalalan yang lain. Sehingga persyaratan halal dalam nikah itu lebih ketat ketimbang persyaratan halal dalam karena ada kaidah tidak apa yuhtatu fil abdo mala yuhtatu fil ghairiha. Sehingga kalau ada perempuan yang potensi sudah pernah punya suami kok bilang saya terbebas dari suami, itu harus dicanyakan kesaksiannya karena bahaya kalau nyata-nyata suami orang lain. Jadi kalau ada orang bilang ini jam saya, maka al-qaulu qaulu sahibil yad, asal dia menguasai barang itu kita boleh percaya. Tapi kalau masalah abdo, masalah barangnya perempuan harus lebih hati-hati. Sehingga orang yang takut Allah gak akan berdebat tentang yang nyelimet-nyelimet karena terdorong rasa apa? Takut. Nah, rasa takut itu disebabkan apa? Ya disebabkan takut Allah. Kalau akademisi enggak, takut datanya tidak akurat. Sama-sama istilahnya
Nah politisi enggak takut, enggak menarik coro publik. Bar saya malah lebih lagi takut lagi. Enggak penting, bener salah. Yang paling ditakuti adalah apa? Bikin isu yang tidak diterima publik itu paling ditakuti apa? Politikus. Kalau yang paling ditakuti ulama apa? Bikin statement sing dadekno gak diridani Allah. Semua namanya takut. Pokoknya sementing ngono iku jenenge takut. Lah nak maju ngambil sikap kemungkinannya jenenge ngawur, maju gak perhitungan. Sementing ono jenenge. Paham tak maksud teman? Nah sekarang orang itu gak tahu mikir kaya aku ya akhirnya jarang sing gelem mikir. Akhirnya enggak ada malaikat sahab, malaikat bledek, enggak ada gini-gini sing ono pecute malaikat ra ono ya memang dalam mendung ngandung listrik terus ketemu benturan terus jadi. Lah ya kena apa mbok arani listrik? Pertanyaan saya. Kenapa ini mbok arani negatif, mbok arani positif? Kan iso wae dari awal sing negatif mbok gawe plus, sing positif mbok gawe min. Sah enggak? Adekan dari awal kamu bikin gitu. Kethu iki jenenge apa, Gen? Ireng. Misale mulai dhisik wong darani putih, sing wekmu darani ireng. Sah ta ora? Sah. Dong to ya. Oh pinter. Ngono kok ora tau mikir ngono kok. Dong ya. Paham ya? Paham ya? Wis mulai do. Awas ya baru. Debat apa padha ramutune. Debat ku ambek aja anak debat kowe ora gelem gak trimo maksudnya. Mau aku mikir suwe apa. Jadi itu makanya sirinya kenapa kenangannya Allah sama Adam. Pertama yang diajarkan itu wa 'allama Adamal supaya ada kesepakatan. Nak aja mlebu ning geni. Ya jenenge geni kesepakatannya seperti itu. Nak ngombe banyu, kesepakatannya banyu ya seperti itu. Andai kan dari awal geni darani banyu, banyu darani geni kan enggak masalah. Dari awal loh ya. Kalau sekarang masalah. Sana ngombe geni. Paham ya? Jadi yes ngono iku jenenge geni, anggere sing panas ngono iku jenenge geni. Nek sing ngono iku jenenge banyu. Kok takokno meneh, kenapa harus namanya air? Kenapa ada yang lain? Kenapa ada ini saja yang dinamai api, yang itu dinamai air? Ya ora usah ngono dul. Ya sama, jadi nak debat agama pokoknya cara aku bledek itu malaikat, wes dari Ruhin, gak iku Gus listrik, kau tahu ngaji ilmu alam. Ya wes yang penting sepakat, nak ngono iku jenenge bledek, ojo cekel dul, ngono sementing iku wae. Kecuali kowe sapa wong Jawa sing jedeg jare iku. Sapa? Ki Ageng Selo. Dari nyekel bledek, tapi kira kurang pegawaian bledek kudu cekel. Tapi aku menawa buyutku, ini kalau turunan yang jaduk. Maksudnya bobi ya nyekel bledek. Jadi yang jelas yang menuso dari awal itu butuh apa? Nama. Lah nama ini butuh kanggo kesepakatan. Ini jenis wa 'allama Adamal asma. Jadi ini penting, tak rungokno tenan iku penting. Nah, semua barang sing jelek iku terus kita sepakat ngono iku darani setan. Sing apik darani malaikat. Lah manusa nek elek banget ya ora apa-apa mbok arani setan, tapi aja sakit, tapi aja iso. Mulane min syarril waswasil khannas minal jinnati wan nas. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatinal insi wal jinni. Sajane kowe ngene-ngene iki nek pas ra bener iso darane oh setan. Tapi kok go jalalan yo ora sida setan kan ngono. Tapi sajane sa istilah apa sayatinal insi jini jajal maknane apa? Setan-setan. Manusa lan setan-setan. Bahkan yang ayat iku dhisik manusa saya tinal insi. Nah delok ngono berarti setan manusa mbek jin agati. Tapi yo ora usah ngono. Tapi ono setan saksiyah yaiku iblis dajjal. Nah malaikat ya sama, ada malaikat saksiyah kok Jibril Mikail, ono malaikatut to'am, malaikatus sahab. Yaitu malaikat-malaikat sing kita ora roh kecuali min jarodi tasmiyah. Namanya pokoknya seperti itu. Dong ya. Jadi kayak iblis, dajjal, sekarwan setan saksiyah. Setan. Tapi ada setan sing ibaratun anis sayyi'ah. Lha iku iso kok manusa partai ini. Mergo setan sing ibaratun anis sayyi'ah. Paham dong ya? Mulane ana setan saksiyah kaya dajjal, iblis. Ana setan mau ibaratun anis sayyi'ah. Jadi misalnya ono wong kok nawakal merkosa anak, mesti wong sepakat oh setan ya. Iku ora manusa tapi kan tetap di KTP.
Tapi wong sepakat mesti ngono iku darani misale merkosa anak. Lha iku sayatinal insi wal jin. Dong ya. Alhamdulillah sesuk pinter deh. Kok malah tok kono barang lho. Maksudnya iku tak terangno ben duwe perangkat go maknani Quran. Ya eling-eling ya dawuh Senawi. Ya juzu tauzi'ud dhamair fil Quran. Khusus Quran iku oleh domir disilang-silang. Nak ning kitab ora mungkin. Ora cukup ilmune mu'allif sing iso mung Quran tok. Ya mau contohnya mau. Ya ayuhan nasu in kuntum fi raibin ya. Fi raibim minal ba'tsi fa inna khalaqnakum min turab. Berarti kum di sini yang min turab hanya Adam. Summa min nutfah jami'in basar ba'da Adam. Dong ya. Lalu jenis apa? Tauzi'ud dhamair. Dhamir dipotong-potong, engkau dipasang dhewe sesuai konteksnya. Jadi kira-kira gini. Saya punya tamu Mbah Mun, Mustafa, Ruhin, Ki Fuad. Maka muliakan mereka. Mesti pikiranku Mbah Mun, Ki Fuad, Ruhin ora gerke mangan ngono. Itu orang mesti tahu proporsinya. Gak iso Ruhin. Mereka kan nglebokno aku. Tapi kata mulyakno iki gak pas diterapno ning kan mesti wong ora dhewe kan lho maksudnya iku dong to. Wis pokoke ngono ora usah. Paham? Ngono kok ora roh lho. Wis pokoke ngono kok angel temen rang. Pokoke ad-dhamir fid-dhamir. Fa lam ya'rif fid-dhamir fa laysa lahu dhamir. Pokoke ngene yo ilahal hakim al-yasiri kang cepet. Utawa kang al-yasir dalam zaman sing sok halakim al-yasiri kang kowe mana lho iki waduh yang betul ngaji wong ngono pokoke paham ya sementing ya pokoke soal makna iku sak karep-karepmu lah ngono sampean protes Gus guru kula ora maknane ngene guru sapa padha kiyaine gak apa-apa adep-adepan sementing ora usah ngono ki anut gurumu gak apa-apa gak arep kakutuan atau ora apa kowe kan mungkin di guru sedurunge ketemu kula sanad maknane guru-guru. Nah, nak ketemu mbek kula sementing paham napa? Tuh di macam. Wa idza ra'au ayatai yastaskhirun. Yastarziun ya. Hamzah digeser ya utawa dikek wawu loro ya. Sing wawune loro ya bener nak sing wawune sitokno. Hamzah dijokno. Kitab kula ya salah ora kitab mutok salah. Tapi sing maca bener. Timbang kitab bener sing maca. Waqalu lan ngucap sapa aduh saiki waqalu rujuk iki sapa wong akeh apa sapa wong kafir Mekah wong sing ngucap iku ora kafir Mekah tok ayo waqalu rujuk sapa bener bakare waqalu ngucap sapa wong akeh mengkono wis repot nek wong alim wis bener ae no bener waqalu lan padha ngucap dhewe bangun iki kula cek eling. Ya Jawa begane bodoni ya, tapi wong alim barokah wae. Butuhe iku wong paham. Lamun nyontone haudat, rungono haudat iku bahasa Arab napa? Haudat, napa? Baleni nek iso ta rohen. Haudat iku omah sekedhuk. Ya Jawa kabeh maknane omah. Padahal haudat maknane omah-omahan kecil sing ning dhuwure unta. Sayyidah Aisyah iku kan tokoh. Dhisik iku ditumpakno napa? Haudat. Ning Jawa ana ta ora? Gak ono, tapi kok ono maknane. Wong barange ra ono kok ono bahasane. Mergo butuhe iku wong paham. Akhirnya yo makna haudat sekedhuk, omah-omahan diure unta. Dadi bahasa sekedhuk asline gak iso nyelesekno masalah. Tapi mosok haudat, omah-omah diure unta. Lah jenenge apa, Mbah? Sekedhuk, Cung. Iki jare bapak iku contoh makna bodoni tapi mau ndak mau. Mau ndak mau harus ada jenenge kan? Mulane akhirnya ke Jawa kadang ya bodoni keterusan. Wati ini lan demi wet elo. Mbah, wet elo napa, Mbah? Akhirnya ono sing keliru. Wati ini demi wet alu. Kok gara-gara nulis mau alif lam mau. Akhirnya bantah-bantahan. Mbah kula gak ada makna saking guru kula alu, Mbak. Lah iya jong wet elo kena gua alu jong. Lu kan enggak fair kan? Barangnya enggak ada kok ada namanya itu fair enggak? Pohon tin itu di Indonesia ada enggak? Enggak ada kan? Lho, wong ki ku maknane wit elo. Saiki modern, tapi kan tetep darani buah tin. Wong Indonesia saiki kan tetep darani buah. Dhisik ora darani wit. Lah itu masalah. Lah ternyata nama iku mau butuhe wong sepakat. Nak sekedhep iku maknane omah-omahan sing dhuwurin. Unta. Akhire kiai nak manen kuwi lho, wal haudat.
lan sekedup. Yo cung yo omah-omah dhuwure unta. Akhirnya santri ini makna nih sekedup dalam kurung omah-omah dhuwure unta. Nggo pertama tok, engko makna kedua wis sekedup tok. Nak takoki neh apa cung? Omah-omah dhuwure unta. Dong ya. Lalu pertanyaannya ketika bahasa sekedup lahir, iku butuhnya kan ada titik kesepakatan nak ngono iku jenenge sekedup. Lah inci yo ngono, dhira yo ngono, melane ana dhira, ana pokoknya orang itu tahu ukuran. Nah, melane ukuran adarani cung ojo sampe kene akhirat sinarem kelip-kelip koyo ning pucuke driji. Ana gak sinarem kelip-kelip koyo apa konang. Ojo sampai kena akhirat sinarem kelip-kelip koyok korek. Semua itu ibaraton jogeman kena akhirat sinarem mau cilik. Ono sumuni koyok korek. Koyok mana nih ya? Darroh. Ayo kiai mana nih apa? Sawi apa sak semut abang? Enggak umumnya. Wiji sawi. Kowe roh wiji sawi ya? Enggak sing kiai kowe roh wiji sawi. Tapi kowe ora roh lah ngerti to nak manane cuwilik. Ono sing manani semut budak. Kowe roh budake semut itu. Ayo. Gak roh kan? Tapi tetap bayangno maknane cilik. Terus kiai modern ndarani atom yo. Sak roh. Sak atom. Barang ono sing sekolah atom. Wah, anak atom cek gede Gus. Partikel. Wis sak uni-unimu ngono, tapi tetap sepakat itu maknane cilik. Dadi fama ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Pokoknya ngamal sedikit apapun, sekecil apa. Benda sekecil apapun. Ki kuno maknane lugut. Lugut itu ngerti gak lugut? Cilik gak? Cilik di biji sawi. Terus semut budak. Berarti saiki makna sepapat, apa? Lugut, biji sawi, semut budak, apa? Atom, partikel atom. Tapi wong ngerti maknane pokoknya cilik. Jadi ngamal sekecil apapun akan dihitung oleh Allah Subhanahu wa taala. Lah butuhe ku ngono iku tok ngono lho. Ora dadi kira perlu ada. Nah, jadi kiai iku separo apa? Semut budak, Pak. Semut budak sing piye ya ora nganti sik ora. Sing piye to semut itu. Ono maknane semut abang. Semut abang cilik, gede di semut ireng. Umumnya semut abang, semut ireng. Ya kaya ngono-ngono iku wis kira. Tambah pinter tok kowe tak ulang ngaji. Terus ngono. Sesuk pinter dhewe. Iki justru likur orang pinter bangun wis tas khatam lho. Nyembelih apa kan? Sapi ya. Oh yes. Pokoke khataman nyembelih sapi Kang. Aku cek urip ora ya khatamno dhewe ngono. Ojo lek Kang khatamno kowe rusak ilmuku sing kliwat-kliwat. Ada aku mati ya rasa diterusno, ribet kok mare. Qur'ane sing protes. Kok dadi rusak kabeh diwaca kok iki. Yang jelas nak, aku menangi khatam dari Uhin kan nyembelih sapi tak turut diperintahi guru. Nyembelih sapi piro kan sak meneh. Sembelih kon masak dhewe kan. Lah apa kena panggilan masak kok enak kono karek mangan ora kon masak dhewe. Sembelih masak dhewe kok mau zaman sahabat Nabi salat asar kumulai nyembelih unta dimasak dibagi srengenge urung surup. Terus bayangno waktune panjang. Makanya dimulai jam 3. Subuh yang ngono, jadi dulu lama itu nak bayang ngono. Karena memang nggak ada cara untuk menjelaskan lama dan pendeknya waktu. Nabi mana nak darangi kiamat tuh, fuwakin nakoh sekadar wong ngepoh su ning hati-hati tak sering ngono. Karena ya pokoknya wong bayangno ku cepet, apa? Terus bayangno kiamat Nabi wong gelar baju ning pasar urung dilempit wis kiamat. Wong ngepoh susu urung selesai kiamat. Wong ape mangan urung dipulukno. Terus kiamat. Terus wong gamane terus ibaratun wong ora kober menyelesaikan urusannya, tidak sempat mengkelarkan urusannya. Lah Nabi oleh bayangno. Dodolan urung dibuka urung kepayon wis kiamat, ape mangan urung dipuluk wis. Sudah seperti itu. Paham nggih? Terus ono sing lebih dahsyat. Yaiku misalnya bahasa Al-Qur'an apa? Yaumataro seperti ini yaumataro naha tadhalu kullu murdiatin amma ardu'at wa tad'u kullu dzati hamlin hamlaha. Kiamat adalah bayi sing rong wae lahir karena saking kagetnya ibu akhirnya ngalami kontraksi terus lahir. Terus ana bayangna meneh sebutin niku tenggene surat napa surat Muzammil napa kula pokoke apal kok
wildana siban disebut as-sama umun fatirumpi karena waktu maksudnya ini kalau saya napa yauma yaj'alul wildana siba di hari yang cacili wanen. Wan ini kan dimulai dari apa? Sistem tubuh kita, sistem kepala kita sudah tidak bisa menopang gizi yang terambut sehingga rambut mengalami pemutihan. Lah kiamat itu sistem yang ada di kepala seseorang kecil itu sebenarnya kayak wong tua, saking wis mati, sel-selnya mati. Akhirnya wanen. Mulane wan itu sebenarnya bukan disebabkan umur, tapi sistem yang tidak menopang. Makanya iso wae cah umur 30 tahun wanen. Nah corong Jawa mergo dintup tawon. Enggak, maksudnya betul Mang, dintup tawon kemudian sistem yang menopang gizi ke rambut enggak cukup, makanya mati. Lah sebenarnya kiamat seperti itu. Jadi dasarnya kiamat dadekno sistem iku mati terus wanen. Terus wataron nasa sukaro. Manusia kenapa mabuk wedan. Mergo kowe ngene iki kena utang wae wis rodok sarap, apa kena kiamat. Lha iya ditagih wong sing nagih wae dadekno rodok stres, apa iki kiamat iki wataron nasa sukaro. Lah pokoke apa iku maknane kabeh? Pokoke kiamat ku dahsyat. Sing ora edan dadi edan, sing rawanen dadi wanen. Sing utang lali. Sing ngutangi laleh nagih. Wis terusno dhewe-dhewe. Sing di bojo lali bojo, sing di anak lali bapak. Ya sudah akhirnya yauma yafirul mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani. Sing penting likul limri'im minhum yauma idzin sya'nu yukhni. Wis dong ya. Lah pe namane Quran kaya aku ngene wis alim, yakin wis alim. Wis sah dadi dokter tafsir ora usah le, pokoke dadi wong alim lah jelas ya. Ya dadi bar ngaji iki wis pinter to? Ngono. Pokoke ngono namane Quran. Dadi ibaratun an kadza. Pokoke gambaran iku ibaratun an kadza. Wis pokoke ngono, wis ngono iku nggo sak Quran. Syaratnya apa? Ya apal Quran, apal hadis, apal balaghah, apal fikih, uteke waras. Utang rapati duwe. Bojo ayu, gak pati protes. Wong alim mau bojone protesan wis ra kober. Ora bersinau jare. Lah ora rasane lho gak ada ngono. Dadi yes pokoke Quran ngono. Mulane ngendikane pangeran wa taronna sasukaro tetep ditambahi wa mahum sukaro. Kowe aja takok umak edan tenan ta ora ora usah mbok takokno ngono. Pokoke wong ora roh arahe. Ora roh kepentingane. Iku berarti wong tapi ora edan tenan wa mahum bisukaro. Lah yang penting piye walakin adzabawahi syadid. Nganti ngono iku saking bangete siksa. Wis gak penting, lah nek wis ngono ya ora penting. Coba arane edan cek ora pokoke wis nganti wong ora roh arahe. Bahkan lari sangka orang-orang yang dicintai. Yauma yafirul mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani. Akhire yo mlayu ka tokone, ka bange, ka pekerjaane. Rasa mbok takon mbok protes. Lah kalau kita di kantor kan larinya dari teman, ndak dari orang tua. Ya kowe berarti ateis, bocah kok kafir kowe. Quran kok mbok protes. Al-mira' fil Quran kufrun. Bantah Quran iku kafir. Maksudnya ora ngono le dul-dul. Mlayu kok bapak anak apa meneh ning kantor rasa anak ra kadang, malah mbok tinggal pleng ngono ae. Wong paripasane iki lagi kulon mbek bojoe mbok tinggal. Apa meneh trimo ketemu kanca kantor, apa meneh trimo muruhin musuh, malah mbok tinggal brok-brok ini lha apa dul. Jadi yauma yafirul mar'u min akhi terus takokane ngene. Kalau kita di kantor Gus larinya kan ndak dari orang tua. Ya bocah kok gobloke ngono mesti ora ngono. Bahwa saking dasarnya hari itu orang terkasih saja kita tinggalkan. Dong. Bocah angel temen ra ngono. Apa diketingi mati Kanjeng Nabi diterus-terusno kok ora ono perkembangan. Lha itu justru likur lho. Ki ngajimu seberang tahun. 14 tahun yo. Kan podo iku kan wong santri kawak-kawak. Mulai 2004 ya. Pokoknya ngaji sini kan 2004 terus kita rong piro. Kuwi wong kodang-kodang, kuwi wajib takdim lho wong aku terus sembrono. Tapi ora usah cocok mari kumo luhur biasa. Engko ngaku seh malah repot ya. Ya pokoknya ngono manan. Sekolah terus nake. Wa qalu lan padha ngucap sapa kufar apa sapa ngakeh. Sapa mengkono-mengkono fiha ing dalam ikilah ayat in hada. Ora ana te Quran iku ila sihrun kecuali sihir mubinun kang jelas, bayinun tegese jelas. Wa qalu lan padha ngucap sapa kufar mungkirina hal ing ngari kabeh albasa ing basa le ngucap aidza mitna nalikane mati kita wa kunalana kita utroban dadi lemah wa idoman dadi balung. Inna ana ta kita lama usuna den tangekno kabeh
Ilham jatah ini tetap yang dalam hamzah loro fil maudi ini dan panggon loro atakiku te diwaca tahqiq ai berarti hamzah ketara hamzah a i wa tasilu saniyati a wa idkhalu alifin baina ma ala wajhi ing atas wajah loro kados al ana jadi al ana kados kira kita a jamiyun ana sing tasil aha jamiyun ana sing idgham a jamiyu wa arabi jadi kira asap aja gue bilang kalau kita milih apa aha jamiyu wa arabi berarti tasil nak diwaca tahqiq berarti apa a jamiyu wa arabi nak sing diwaca idgham a jamiyu wa arabi seneng dah di murid pinter-pinter ya alhamdulillah maju. Awa bauna noto te bapak-bapak kita alwalun ya ditangekno. Apakah ayah-ayah kita yang sudah mati dulu juga nanti dibangkitkan iku mukhal. Disukunil wawi kan sukune wawu. Jadi nek maksudi milih maca au abaunal awalun apa? Au nak kira kita no. Awa abaunal gitu. Nggih nggih Pak. Awa abaunal gitu. Nak kira kita maksud kira masyhur. Awa napa? Tapi Imam Suyuti milih disukunil wawi atfan berarti au yang huruf ataf itu. Huruf ataf kan ja'a zaidun au amrun. Atfan bi au. Wah niku satu qiraah. Wa bi fathiyah lan klan fathai wawu berarti awa abauna kados qiraah kita kan wawunya di fathah. Lah nek diwaca awa abauna wal hamzatu hamzah kul istifhami krana istifham. Dadi ngene lho nek diwaca au iku berarti huruf ataf. Paham ya? Nek diwaca awa iku wa hamzah istifham wawune ataf. Lah kan diwaca awa kan ana hamzah, ana wane wau ataf. Nek diwaca au langsung semuanya huruf atau. Ya Mbah ngaji wis gelem pira-pira mbok warai ngene bareng angel ora karo-karon. Ya misal sing maca ora ngalim iku diopo wae. Wal hamzah li walat ful wawi wal ma'tuf alaihi mahallu inna mahalli inna wasmuha lan ismi inna wa dhamiru tidum awid dhamiru to dhamir fil lamab usun ing dalam lafaz lamab usun wal fasilu te pemisah hamzatul istifhami hamzah istifham. Mereka yang kafir itu menyoal kamu Muhammad, masa kita setelah jadi debu dan menjadi tulang belulang, masa kita dibangkitkan? Itu mohal Muhammad yang sudah lemah. Apakah orang-orang tua kita yang dulu yang sudah jadi debu juga bisa dibangkitkan? Muhammad itu mohal. Kata mereka, terus kul ngucap sira Muhammad na'am. Yo, tub asuna den tangekno sira kabeh. Wa antum hal te sira kabeh dakhiruna ino kabeh. Esohirun lagi ino kabeh. Betul kamu semua akan dibangkitkan dan kamu dalam keadaan hina karena tidak iman akan hari kebangkitan. Fa inna ma hiya sine utawi iki peristiwa hadil kisah dhamiruhu te dhamire hiya. Iku mubhamun mubham lho, dhamire hiya mubham ora jelas. Yu fasiru ingkang nafsiru ing dhamir mubham apa zajratun nafadzat roton sayhatun tegese napa? Ki kono nama ki kene namane apa hen zajratun sak bengokan. Apa Gus? Penggetak tenan to ora. Apa ki Fat gimana nih zajratun? Sak getan sak bengokan apa ki? Eleng ngomong ki tau ngaji. Apa Pak? Saya kau sak bengokan lho, saya kau sak getan. Apa umumnya? Apa kayakmu? Hah? Getah kok petak umpet. Apa kan? Malaikat itu naik semua. Jadi malaikat itu nak apa ngerusak bumi itu mau nganggo sak bengokan. Kan suara itu kan juga kekuatan yang luar. Jajal ya kowe nak kamar kok kaca kabeh nekno sound system sing kuat iku iso pecah. Jadi sound system iso mecahno kaca. Lah iki sing bengok iku malaikat Jibril. Wah seru sang. Oh film-film Cina kan ana sing juruse bengok wong kesember kabeh. Lho tenan, kula nu sering delok film, marsane aku tak go perbandingan ae. Aku ora koyo kowe delok film delok sing ayu iku aku anem. Misale aku ngono ya ora nemen-nemen koyo kowe ngono maksudnya. Pasti butuhku itibar. Kan ana film Cina iku wong kekuatane ning apa? Suara dadi nek wis bengok iku wong do kesemper. Lah soikhai maknane apa? Bengok. Malaikat itu nek bengok. Oh. Wong kesemper kabeh. Sekaya mau lho kaca pecah kan nek kena sound system sing kuat ya. Oh bahaya to, Kang. Jajal kowe misale jantungan ana konser pinggire sound system ya, nek ora takobal wa minkum. Lha iku lagi sound, apa meneh iki? Malaikat. Mane soikhatun sak apa? Bengokan lagi buat wong soha yasihu, soikha manane soha kan bengok. Apa meneh suara ada elek kan. Mulane cara bapak ngono sakjane muadzin subuh iku
golek swara sing elek. Engko nek suarane merdu ngenakno turu. Ya dadi muadzin subuh jane kesunatan sing elek sing persak semua krungu semua angkat. Dadi krungu terus muangkel. Akhire iso turu. Paham? Cara kula lho, kula setuju pendapatnya Bapak. Dadi azan subuh gak golek swara sing elek, sing wonge mangkelno. Dadi krungu terus iso turu meneh kok muangkel. Lah nek suarane merdu kan leres malah. Jadi kan ono swara sing meluntik sing muangkel. Terus sing ngwara ya wong sing sak desa paling mangkelno. Wah iku insyaallah wong iso turu meneh. Tapi kuatire terus ra subuh iku bagus banget. Lah anak Bilal lu gak ngono, wis apik tapi dadekno wong tangi iku keramat nang. Bilal lu suarane apik dadekno wong tangi iku keramat nang. Umume kan gak ngerswara merdu kan mari ngantuk. Jajal kowe kan arek iso turu nyetel musik, benang turu. Gak mungkin kok kowe maca tasbih potongan ngene-ngene. Ajane kesunatane ape turu ya, Bro. Maca napa? Tasbih. Nah, bojo kula sering protes wae kula. Nek bar salat jarang wiridan, ape turu wiridan. Kula ape turu wiridan. Bojo kula salat kula bar salat tuh biasa wiridan umum, wiridan pasaran melok-melok wong akeh. Melok santri wiridan, melok wiridan. Nek ape turu mesti wiridan. Eling Allah. Kok bayangno iku seneng, ora mikir donya wis seneng. Kowe turu kan lepas wong urusan donya, seneng. Mane ngipi kula apik terus perkara ape turu seneng. Gusti roh donya ku ruwet men iki awak kula wis turu wis ngenteni ilham kang jenengan wis. Subhanallah alhamdulillah dua meter sewantai tangis anggap tangis sangka kubur. Ya saya kau maknane apa? Sak bungo anak-anak bojone soha yasihu sayha. Fa inna ma ya nak wae maknane sak getahan ya. Ya sauni-uni wis pokoke maknane iku dahsyat. Fa inna ma ya mesti utawi iki ku so miruti do miri ya tumbuhan mbam fasira kan nafsir ing domero apa sejrotun sak getaan sak gertaan sayhatun sak bengokan wahidatun kan iki faidan mongko nalikane tasihul malaika sayha hum utai para manusa ail khala iku tiksewe para makhluk iku ahyaun iku urip kabeh yang duruna ngenteni para yang duruna padha ngenteni sapa para makhluk maknane ngenteni ma ing apa yufalu kang bakal dilakokno apa madhim ing para makhluk. Maksudnya ketika bangun mereka menunggu apa yang akan diperlakukan kepada mereka. Maksudnya dikon neraka tani swarga terus nasibku piye. Jadi yang durun Imam Suyuti maknanya apa? Menunggu, napa? Menunggu. Atau kiai kuna maknanya sebagian yang duruna ningali. Maksudnya ningali apa? Akan ningali apa yang terjadi. Nggih monggo mawon. Umumnya tapi maknanya yang durun menunggu apa ningali? Gak sing kita pun. Ningali lha iku klirumu. Gak sing bener ning kene yang durun maknane ngenteni. Mergo teng sawi ku yang durun yang tadirun. Nggih nggih Fat. Apa yang durun tadirun. Jadi tapi yang ngono nek ana kiye manane melihat apa yang akan terjadi. Terus nak ngenteni apa yang akan. Kok mau lho wati ini demi wit alu. Kula elo bah lha ya wit telu kena dienggo. Aduh, kadung keliru dadi wal babilan lawang. Wal jarodi lan lawang. Kubah kula gak ada makna walang. Lah iya walang sing ning lawang. Riyen Mbah Mun sering guyon cerita-cerita ngoten. Kiai ora gelem disalahno hak. Wong karuan maknane wal jarodi lan lawang. Lah ya dekne maknane wal jarodi lan lawang. Terus ana muridé protes, "Mbah, guru kula maknani walang." Lah iya walang sing Perko guru iku masalah, apa? Lah ya sampean maknane apa yang durun niku ningali, berarti ningali apa yang akan terjadi. Nak yang durun ya ngenteni apa yang akan terjadi. Dinteni ku ape didelok piye? Padha ae to. Maksudnya maksa padha, gak penting padha tenan. Sementing maksa apa? Faizan mengkonalikane mengkono faida sahatil malaikatu sayha hum te para makhluk khala ahya ing urip kabeh yang duruna faidahum iku yang duruna ningali sapa ngakeh ing apa sing akan terjadi utawa yang duruna ngenteni sapa ngakeh ing mak ing perkara ifalu kang akan diperbuat apa mabim ing wa alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.